Sumiati Niskolo Narbuka wiwaraning suka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang dungkap siang sugeng pepanggihan kalipun kula sakedang keluarga Gang Campursari Nayantaka ingkang mijil saking kutha Jati Srana dipun pangarsani Raka Mas Bambing Prasetya Utama. Kula sakedang keparang sowan mundi dawuh saking ngarsanipun pepunden kula Bapak Parmin Ibu Sumiati ing Blimbing RT sekawan RW 3 Sidorejo Jati Srana Wonogiri. Kula sakedang kini dereng ngregengaken swasana nyugata rawuhipun sedaya para kadang tamu kanthi lelangan suka gegedihan Jawi saha lelagon campursari saha malih ndherekaken lumadening adicara wisudan dauping atmaja temanten. Sepisan kula sakedang keluarga Gang Campursari Nayantaka nderek kula nuwun wonten ngarsanipun pepunden kula pamengku gati Bapak Parmin Ibu Sumiati sakulawarga. Nderek njurung donga pamuji mugi hajatipun Bapak Parmin sakulawarga wiwit purwamadya ngantos wusananing gati mugi sepen rubeda nir ing sambikala angka kalihipun atmaja temanten kekalih ingkang badhe kawisuda mugi dados keluarga ingkang bagya mulya saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Ugi boten kata lompet salajengipun ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah dumateng sedaya para kadang tamu sugeng lenggah jeneng ngantos titi padaning pasamuan kalodhangan siang menika. Sinambi mawan pangandikan saprayogipun saha ngedhapi sugata ingkang sampun katur wonten ngarsa panjenengan kula dherekaken kanthi lelangan suka gegedingan Jawi saha lelagon campursari kangge ngregengaken swasana saha ngaturaken lelangan dumateng sedaya para kadang pandemen budaya campursari. Namung nglenggon anggenipun kula sakedang Nayantaka Campursari anggenipun ngaturaken lelangan tartamtu kathah kekiranganipun wonten galap gang suling atur cecer cewek wicara solah bawa muna-muni tindak tanduk langkung-langkung lelangan ingkang boten ujug prana mugi kersa para kadang tamu dalasan pamengku gati ambedah wiwaraning samudra pangaksami lumuntur dumateng kula sakadang Nayantaka Jati Srana pribadi kula piyambak anjat sutresna ingkang minangka kusir kendali kadang-kadang Nayantaka ugi ngaturaken sugeng lenggah sekeca dumateng para tamu. Kula dherekaken suka pari suka mangun sukaning driya sesarengan artis-artis bidu wanita ingkang kepareng badhe sowan kula tepangaken setunggal pokok sawiji ingkang tansah sinden sesendonan sesarengan kadang-kadang Nayantaka babaran kutha Pokoh Wana Baya Wonogiri Nimas Ayu Ani Bella Saputri Nayantaka Indonesia. Sesarengan kadang-kadang artis bidu wanita sanesipun babaran kutha Pelem Wonogiri sukses kula aturi jumeneng saking panjenengan Mas Ayu Vina Friday Nayantaka Indonesia. Swasana nyugata rawuhipun para tamu kanthi ngaturaken lelangan suka tetembangan sesarengan kadang-kadang Nayantaka babaran kutha Purwantara Nimas Ayu Siski Kusuma Wardani Nayantaka Indonesia. Sampat sawarta gati sawega diri para kadang keluarga Gang Campursari Nayantaka kepareng purwakani caos ngatur panglipur arupi Lelagon Campursari lumantar jumenipun kadang-kadang bidu wanita Nayantaka. Salam hormat dari kami keluarga besar Campursari Nayantaka Indonesia.
Allahumma sholli ala Muhammad.